Ibu mangke kula nyuwun ngeten kagem Madara. Nggih. Kita melakukan rebusan daun sukun, bener putih, temulawak, gula aren wajib. Nggih. Ngantos Madarane sae. Nggih. Lajeng memerkane dalem nyuwun tulung. Niki kan amargi otote sing kita melwatuk, akhirnya Madara kan derek sakit, derek kemeng. Mangke naik pasare jenengan tambeli bobok kencur, jahe, tepung beras dipun bobokaken dateng Madara. Insya Allah langsung endek. Sing nomor 3 kagem patuke. Niki wonten nyeri napa mboten dateng dodo? Nggih, mboten nyeri. Langsung batuk itu grok keluar dah. Nggih, baik. Menawi kagem patukipun menawi kersa konsumsi BSM 8. BSM 8. Jenengan unjuk dinten ping 3. Enjing siang kali-kali. Tapi mangke menawi batuke sampun sae, saras, unjuke dalu kemawon. Nggih. Terus nomor 3, menawi kersane mboten terus menerus batuk, kita melakukan permen. Patosaken nggih kencur, jenengan tumbuk kalih jahe, jenengan campur kalih gula batu. Mangke dibentuk bunder alit-alit, ditamel kados permen. Kencur jahe gula batu. Nggih leres. Nggih.